sinten menika saking desa Padang Leteng. Ing jaman sakmenika inggih jaman modern, warta saged nyebar kanthi cepet sangat lumantar gadget lan media sosial. Berita hoax ugi kalebet informasi ingkang saged disebar kasebar lumantar media sosial. Berita hoax inggih menika pawarta ingkang boten leres lan disebaraken kaliyan oknum-oknum ingkang boten gadah tanggel jawab. Ancasipun inggih punika kagem keuntungan pribadi utawi kelompok. Akhir-akhir iki wonten hoax ingkang damel resah masyarakat. Inggih menika hoax penculikan ing media sosial. Contoh carios-carios gambar-gambar damel resah masyarakat. Inggih menika hoax penculikan ing media sosial. Salah sawijining korban hoax inggih menika bejo saking desa Padang Leteng. Bejo mboten purun sekolah amargi ajrih diculik nalika medal ing foto. Foto kok ora gelem mangkat sekolah. Aku di Mas. Ditiru apa to? Aku ki wis diculik Mas. Lah kowe iki ngerti ra nang medsos ki akeh apa? Hoax-hoax tentang penculikan anak. Ngerti ra? Yo sak jane iki aku biasa wae Mas. Tapi sak jane iki aku yo rada wedi. Lah kok iso rada wedi gara-gara apa? Yo dadi sawi jine dino. Dino apa yo? Oh, dino Senin. Aku ki arep mangkat sekolah. Dek. Ya Allah. Alah, asap kok. Pamit undur diri.